kelas wong gak pernah nom nanging wani karo wong tuwa. Ah, kaduk wani kurang tugo. Wani ngendih kalungguhane barep kakangku. Duh Kakang Mas, menawi paduka mboten sarujuk dateng lekasipun Arjuna. Paduka kula aturi mboten tumut cawe-cawe babakan menika. Jalaran menawi wonten menapa menapanipun Arjuna ingkang badhe tanggel jawab. Ah, nyoto kumendung kumalungkung guru marang pangoso. Sak durunge kedlarung-dlarung satemah keprungu wong akeh, aku dhewe sing bakal midono kowe. Sampun dados prasetyaning Arjuna. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak tutup. Ah, edyan. Kakang lilani yai opo maneh kabeh munus kasrat ana wahyu makutara lan wahyu purba sejati mulo yen to siadi pengin nglungguhi dampar ngamarta pun kakang lilani yai kakang lilani. Aku iki wuru marang kamukten nanging amung satermo netepi apa kang wis sinerat ing watson wahyu makutarama apa dene wahyu purba sejati lamun to Arjuna mono kang pantes lan menang jumeneng nata nganti sak tedhak turunku Sembadra. Yayi Sembadra, aja matur kang kaya mangku. Kudune aku lan kowe nyembuyu yen to Yayi Janaka madeg dadi nalendra ning praja Ngamarta. Awit yen to Yayi Janaka nglungguhi dampar praja Ngastina, mbok menawa mengkene bisa mimbuhi kasantosaning praja Ngamarta Yayi. Duh bapakne kula destun temen timbok rewangi ngrebut kamukten kang ora sepiro ajine. Cukup, cukup Sembadra. Ndak kira jeneng sura perlu ora perlu melu cawe-cawe babakan iki. Nanging wadene ora kowe ora mangerteni tak elingke marang kowe
yen ora gelem dadi garwane Arjuna isih akeh wadah kang gelem dadi bojone Arjuna. Jagat iki ora sak jembaring godhong kelor. Tinimbang ndedowo wirang luwih becik sirna dening aku. Kontap kota maning katong dibyo kertarteng budaya oh anggung enak itya sing desih tetelo malteng kayu narindra mbek utama surep toto pitonan inggih nagari pundi tengkang kaya kati toso purwo
minangka purwakaning kondeng negari Ndwarawati yang negari Dwaraka negari Gemah Ripah Karta Tata Turharjo karana kaprabawan kang sasana ing kono Prabu Sri Bathara Kresna samono anambani rahipun ingkang raka ing Mandura Prabu Baladewa Sang Baladewa narepati lawan Nareswara Kresna kalangkung ing tresnani romring sang Dyah Banon Cinawi Rom setiwas morot dewot dewataning sukmo nolot salira mati Dibyo Jayeng Amurba Arjo Alon Ot Kawula nuwun jimat sesembahan kula ing Madya Pada Koko Prabu Koko Prabu Balarama. Weh, ala tala. Yayi Kresna kepiye, Yayi? Sarawuh paduka ing Dwaraka arinto ngaturaken sumungkem ing pangabekti. Unjuk sahandhap pepada paduka Koko Prabu. Bombong gumbilaning penggalih ingsun lamun to. Tinemu ketemu marang kadangku si Kresna. Sabel-sabel mesti ngaturake bekti. Yo, tak tompo yo dio. Raliwat pujo pangestunipun kakang wae. Gege tampa nono yai. Kawula nuning nggih. Sih pangastawa paduka Koko Prabu. Oh yo. Kula pundhing mestaka amayungana jiwaraga Koko Prabu. Mangkono yo yai. Semanten ugi kula Koko Prabu. Oh lah talah Jembawati bim. Jembawati ngaturaken sembah pangabekti sarawuh paduka wonten ing Dwarawati. Tak tombora liwat pujo pangestunipun kakang wae gage tampanono yo yai. Sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Iya. Koko Prabu Mandura. Wah lah talah bocah bagus piye sombong. Klopon Wisnu Broto ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wo. Tak tompoh raliwat pujo pangestune pun wo wae gage tampanono yo ngkene. Kula nggih mangestaken dawuh. Semanten ugi kula Sinun Prabu ing Mandura. Oh yo. Kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk Sinun Prabu. Tak tompoh kepenakno yo Setyaki yo. Nggih, sendika ngestaken dawuh kalono. Kanjeng Koko Prabu. Iya, kepiyai. Wantranggen kula ngaturi rawuh paduka ing Dwarawati. Oh iya. Perkawis ingkang sanget wigati ingkang badhe kula aturaken dumateng paduka sarta badhe nyuwun tetimbangan. Yai, pancen rada kaget jroning penggalih ingsun Songko Mandura tumuju ana ing Dwarawati. Ana wah ana apa kang bakal jeneng sira babar ana ing pendopo agung kene yai. Koko Prabu. Oh iya. Aturuning ngobilih sampun watawis dangu
kadang paduka inggih pun Arjuna mentar saking kasatrian Madukara ingkang mekaten kala wau ndadosaken kodenging manah dumateng sadaya kadang Pandhawa awit kesahipun Permadi mekaten mboten pepoyan dumateng ingkang rayi tuwin para kadang Pandhawa. Nyai, Nyai Kresna. Inggih, Koko Prabu. Apa kuwi ya ora apal to? Ampun Kakang iki wis apal. Saben-saben sasi, saben-saben taun Janaka mesti minggat kuwi wis adakan. Wis adat lupiyo. Lah kok dadak kaget bareng iki ngopo to? Perkarane kuwi yen Janaka kuwi lunga kuwi wis kanggone Baladewa. Kuwi ora mukal maneh. Inggih. Kok dadak bingung ngopo cacake? Ih, Koko Prabu senadyan kados sampun dados adat lupyanipun Yai Arjuna. Oh, iya. Namung sampun Trimadya Candra mboten timbul ing negari Ngamarta menawi to dangu sangsaya dangu praja Ngamarta mboten cinaketan Yai Arjuna saha kasatriyan Madukara Gotang ing mangkinipun badhe ndadosaken bab-bab ingkang boten saged dipun pernahaken ndadosaken goreng para kawula dene tinilar dening pandeganing praja Koko Prabu. Mesthine ngono Yai. Saben-saben Yai Janaka kuwi lunga. Kuwi jane mesakake kasatriyan kumplang. Ngamarta dadi ora butuh mergo Pandhawa 5 kudu 5 ning kali papat. Nanging terus kepiye maneh wong awake dhewe iki wong jaban garis. Inggih senadyan to mekaten Yai Arjuna kadang paduka lan kula. Nggih. To upaminipun wonten bebaya ingkang tumempuh wurung tan wurunga. Inggih namung paduka lan kula ingkang badhe nandhang kacintrakan. Loka Kresna alana nandhi kodho. Ya ayo Prabu ayo sung kaweng tias. Ayo payo tumrap Ngamarta. So lair ini ro. Papaning ora sembadra. Suram-suram dewang kurokin ken lir menguswa kang layon denyo ilang memanise watanani rolayung kumel kutemrah nyomaratani oot sing nakoni kowe paku sawetawis kula ingkang badhe miji. Iya, kowe sing diumpah kok ya dadi ditakoni. Kok nangis ki ana apa janjali? Nggih. Mangke menawi paduka malah nganggo sogol bocah. Ora. Ngono kuwi kok iki mesti ngono widang kok takoni kepiye? Sembodra. Iya, Kakang. Praptamu tawang-tawang tangis rodo banter pelayumu ana perkara apa kang tumempuh marang sira ya ya tak matur Kakang ora usah nganggo nangis aku disiyo-siyo garwaku wis lali marang kautaman bapakne kulup teko teko marang para kadang Pandhawa kabeh padha dilebokne pakunjaran. Aku ngelingke malah arep dipidana. Tujune ana kaki Prabu Gatotkaca. Banjur aku ditulungi Kakang. Yai Kresna. Kula. Sing kleru, sing luput, sing salah kuwi janjane mung kowe Yai. Menika ingkang gadah perkawis menika Wara Sembodra.
Sembodro. Lah iya, aku iki ngerti. Saiki sing tawang-tawang tangis iki Woro Sembodro. Sembodro iki sapa? Inggih, adik kula inggih Rayi Paduka. Saiki dipek sapa? Inggih. Janaka. Inggih. Nangis susah atine iki mergo Janaka. Inggih. Duk rikala semono yen kowe iki manut karo aku, tak entuke Bresrawa, wis mulya uripe. Bola palingkur kowe kesno sing ora nurut, ora manut karo wong tuwa kok jarimu. Inggih. Nanging to upami rikala semanten. Yo. Dipun pacangaken kalian Bresrawa. Nggih. Menapa sampun tinemtu bilih dinten menika menika terus ora ana perkara apa-apa wong Bresrawa menika ya padha wae karo kanca-kancane. Ya, ya ora. Bresrawa iki cintanya suci. Siji tok. Nek seneng ya kursi siji tok. Hei. Sumatera. Iya, Kakang. Sopo sing dilebokke ning pakunjaran kabeh mau? Para kadang Pandung. Sing lebokke sapa? Bapakne kula. Weh, jagat sira labrak kowe iki. Yo, Kyai Jembawati Nurandu, bomono saing atase adimu Arjuna. Keduga bisa dadi manungsa kang murang tata adigang adigung adiguna. Mung pun kakang durung bisa biji marang lelakon kang dumadi. Der Wisnu Broto. Apa dene Yayi Setyaki? Nuwun dawuh. Dene pawane kang adoh sirut. Gene kang mung sak pelik iki lamun ora disirep bakal dadi hak nikang angubar marang samu barang. Jeneng sira kang bisa ngulati kahanan ayo padha anungka. Lampahing Koko Prabu Baladewa nonton kaya ngapa lakon iki sak wisé dumadi Ger Wisnu Broto. Nuning nggih ngestaken dawuh Rama Dewaji. Yayi Jembawati kang prayit panggon. Nggih mangestaken dawuh. Noto Kresnawan Anyandika Duh Nyai Prabu He.